sampai bunda medini gang 13. Aduh, jalan apa lagi mbak. Nah, set awas gotong ngisor jebrol nggih. Nah, yuk botol set enggal mbah niku dari dinas sosial. Set sanjange mbae awake rada cilik ngoten. Cobi mangke dijunjung. Kayak mriki dikunci riyen mangke nggih. Nah niku kuncine tek mboten mengarep, Mbah. Nah, tek nganti tek nggih. Nggih, pon nanti tek, Mbah. Pon nek wis tek. Pon nek wis tek nggih, pon. Kalih Mbah Muko Vivi. Yuk, Mbah. Alon-alon nggih, Mbah. Nggih. Hati-hati. Yuk, Mbah, junjung riyen set. Pas nak iki. Lah, piye Mbah seger ning jaba apa ning jero? Nah, iki kok iso ro jaba kowe. Heeh. Nah, ngene lagi foto. Namanya Mbah sinten, Mbah? Mbah Asiri. Oh, nggih. Niku kuncine dibuka riyen, Pak. Kiwa tengen. Nah, niku ngen sikute ngisor niku diuterke. Niku kanggo nganu pancatan sikil. Mboten sing ngisor niku. Pancatan sikil nggih dihubungke. Hati-hati sikile mbae nak ke nganu. Dorong. Terus. Terus pol nganti terus. Kiwa tengen. Sikile dunggahke riyen. Nah, kepinuk set. Dah jalah. Sikile bae tek dhuwure. Nah. Wah, pinuk Iki ya. Nah. Pak Samani iki. Nggih, leres. Kula masake. Bupatine Pak Samani. Bupatine Pak Samani. Nggih, alhamdulillah.